apa lho iki? Apa? Kowe iki lho. Nah, sak kowe tuh aku arah tuh. Kamu cinta sama aku? Ya. Ora ada cinta-cinta. Ya lah. Kok iso Hah? Masa piye? melem dalu. Aku rasanya tahu dong warungan. Warungan, Jam 7 Rino. nah wis ana sing wis Papat Rino wis bukan untuk warungan, wis sindiran aku. isu temen. Ya bengi kuwi kok. Bengi apa jadwal kuwi kok. Nah kan jam 7 Rino. Saiki wis ra ono. Hah? Saiki wis ra tau ono sindir kok ya. Kok piye ya? Nah ora ono mewah kok ono sindir. Ya sing nom-nom ku marung tuh aku ya wis leren. Wis ono gentine leren. Nah, sing buka jam pira dong? Rino kuwi dong. Asal nang kucing jopi ya. Urung asal kok. Urung asal nang kuwi ganjel rata sing jam 7 Rino. Enak wis le. Wong wis ora kaprah. Masa akeh wong ngono iki. Ya wong rate, wong mulung, wong kene arang-arang, wong kene. Wis biasa, mbok dhewe, dhewe dhewe nek wong ada-ada. Bongkol kita barang. Akeh. Aku lebih wong bongkol iki marung bongkol. Kok dilebi wong bongkol bareng sih. Iya, mau ngaji iki, ngaji bongkol, ngaji sirap, bojoku kabeh. Piro wae bojomu akeh temen. Bo akeh temen bojone ya. Ya aku bojo sitok rung duwe, dhewe wis 5 ya. Sak nyetet kuwi. Nah urung duwe kok aku. Urung duwe ta. Ora dindelek. Wae emen 5 jan. Iya, 5. 5 ora urip kabeh. Wis mati kabeh. Nah, 5 nek ora urip kabeh kok. Munaji mati. Nah, akeh temen ya. Bocah bongkol munaji. Kok viral biji kok Mati munaji. Ora tau rene. Nah, nek wis nek sindir wae teng rene ya mampir. Nah, nek wis ora tau rene ya mati no berarti. Ana sindir kuwi ya. Nah, kan dodol apa? Nah, bang Jawa ta. Pasang tukuran tak. Aku wong kono kok wis dinan kuwi wong kuwi kamu. Dodol apa ngono iki? Wedang tok. Ya wedang jajan ya apa to? Wedang tok. Nah, nek kowe wedang tok. Kayak sarung. Ya, menawa wedang tok sapa ngerti. Pintu warung wedang tok. Ya jajan saknane. Enggak nyudong gawe marneng ngono kuwi jeneng mangan wedang. Saiki radoyan ya. Ya doyan tapi warung akeh kok saiki. Ya gendos. Gendos yang gawe. Marek-marek no warung kok. Ya dedokane ya iya. Ya tapi kan urung apa jenenge? Urung ana jajan enak-enak kaya saiki. Jajan sekarang ya gendos ngono kuwi. Tapi saiki ngono kuwi ya jeh ono kok. Apa sejene kono ke pasar ya. Gendos e jeh ono kok saiki. Apa wae. Ono. Ono sih. Rumah gendos ono berarti. Tapi apa ngono kuwi apa ki jenenge? Rondo apa lho iki? Rondo Royal to apa ngono lho. Rondo nunut. Iya, dong sering. Kuwi senenganku kuwi. Enak. Aku anggar poso takon gawe ngono kuwi lho. Pokoke dibumboni apa ora ngono wae. Ya rasa bumbu lah digoreng. Dibuntel ya. Diglepung apa jenenge? Digoreng nganggo glepung kaya goreng tempe iki lho. Digoreng. Sak bumbu nilene. Ya mok dikei apa jenenge? Ya bumbu ya enak ulah. Lombok ge apa kono? Ya pokoke wis kuwi lah. Iki senenganku kuwi. Kuwi anggar potong gawe. Heeh. Nek buka ya nganggo kuwi aku. Rasa to. Rasa mikine. Kuwi wis taek lebih ngene. Bisa, rasa pedai. Pokoknya ya tutorial mbak aku. Aku jember aja. Bener ora apa-apa. Wong guyu nemen iki jember. Iya pola iki aku jember. Nah aku wis biasa ngono iki. Aku warungan cek
ora tau guyon ngono, ora tau piye ngono. Oh, nek aku ya nendi-nendi yo guyon. Gak nu asal ki aku wis bareng dong. Apa sih tadi? Oke, itulah dari saya berbincang bersama Mbah Tol ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa